Sugeng Enjing buku ukuran kanca-kanca. Kula Javiek saka kelas 3 David. Dina iki kula arep maca geguritan. Ika-ikane ya iku cangak. Cangak, anggitane Bunda Etikus Weni. Cangak, papan plesik sumber banyu panas alami ing tlata batu bumi aji. Sumber banyu panasmu kang kondang soko sikile gunung Welikang. Cangak, kinu pengantaman alas rakyat Raden Surya. Hawa adem tansah kinasa. Wit-witan katan ijo koyo-koyo. Kala-kala lutung Jawa katon glayutan. Ora wedi pawongan liyan paran. Manuk-manuk ngoceh sesautan. Kaya kumandangi swara gendingan. Oh, cangak. Sumber panasmu gawe bekasi awakku. Endah sesawanganmu gawe padange pikirku. Ayo pro wisata, cangak kita jaga dimen lestari nganti putra wayah kita. Cekap semanten Gusti Yesus memberkahi.